ditutuke. Cawe sesaji ingkang sinuwun, ayo tak derekke mak. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji Pandita Karya Wangsit Bendha Gombang ngajabing tawang susung angin ngendi nggone miwang galiyeng kanggung ijik urip piye? Dae lho, Bratasena. Cahe mulih. Sapa? Bratasena isih utuh, Bratasena isih meger-meger. Malah sak rampunge mulih saka Gunung Candramuka. Cahyane saya sumunar. Saiki mbuh ora idep golek Reka Daya nganti sak matine Bratasena. Nek ora iso mateni Bratasena, kowe bakal dilereni saka rombongane wong-wong Astina. Aduh mati aku. Piye iki? Duh Bratasena. Wang-wang kumpul batang gedhe sayang gonggoro gadane romobat mahabit lole piye kabar kawusanane Bratasena? Durna guruku, aku ketemu Indra lan Bayu Dewaku kang mimbo dadi butung alas. Jebul kayu gungsu suwing angin iku mung sanepan lan tulodo. Ingkang kabeh mau sejatine wis ndak tindakake mula. Mula Guru Durna tetep ana pangandikamu. Mara enggal Wedarna
janjimu yen Bratasena wis kelakon goleki kayu gungsu sing angin bakal kok wedarke ilmu sangkan paraning dumadi. Syarate kurang siji Bratasena. Lan syarate iki luwih abot merga tataran ilmu kasampurnan iki ora sadengah titah bisa nglakoni. Penadian syarat sak banjuri luwih abot Bratasena tetep bakal mangkat. Golek ana banyu suci Pawitrasari utawa tirta mahaning suci. Mapane ana sadroning Samudra Minangkabau ya Samudra Kidul. Merenggal golek ana Bratasena pangestune Durna guruku kang ndak suwun. Anhamar pamoring sinuk mandang nakohe asapi sinimpang balenging sabu pambukane karo Korawa mlumpuk Korawa. Saraning wadya kang lumampah kumpul Cacrawatata tandharup ong deni ramaparana ong dwaja miwang pendengungkung risang karata marmo kang minangka cucuk ing Pramadya bala Paman Harya Sengkuning kang sampun mijil wonten ing Jawi kang putra Tirta tinalang kepareng cumadhong dawuh Paman Harya Sengkuning kula pun surtayu cumadhong dawuh kados pundi Paman wigatosipun anggen paduka sowan wonten ing Pratapan Sukalima nggih Pratapan Sukapanca angsal damel menapa mboten lan menapa ingkang dados wasing pirembakan Paman Patih Harya Sengkuning kula kang putra pun Kartamarma cumadhong dawuh
Kartomarma, Surtayu lan kabeh Kurawa sing tak tresnani. Ing ripalungguhan iki wosing perkara ya kuwi kakangmu Jaka Pitana Ratu ing negara Ngastina anggone menggalih utawa mikirke gurumu Pendhita Sukalima ya kuwi Pendhita Durna. Anggone ripalungguhan iki sinuwun Duryudana menggalih kenang apa kok Begawan Durna kok minterke Bratasena, minterke para Pandhawa. Kamangka Pendhita Durna kuwi awan kang sarta bengine sing ngopeni dhuwit saka negara Ngastina. Pertapan Sukalima kaiso ngadeg jejeg, pertapan Sukalima kaiso magrong-magrong merga diglontor dhuwit saka negara Ngastina. Nanging anggone mulang katone botsih utawa abot sisih. Pendhita Durna luwih minterke para Pandhawa utamane murite sing paling ditresnani ya kuwi penenggak Pandhawa si Bratasena. Mula kalamun Bratasena pinter, Kurawa tetep bodho. Iki mengko sok reja-rejaning jaman kalamun wis dinangka ing jagat kelakon perang gedhe. Kang winastan Baratayuda Jaya binangun. Tan murunga Pandhawa bakal unggul, Kurawa bakal mawut. Mula aku dinuta kelawan sinuwun ing Ngastina pimrih. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane Pendhita Durna supaya tegel mentala mateni murite sing ditresnani ya kuwi panenggak Pandhawa si Bratasena. Lajeng kados pundi paman? Lereking lelampahan kados pundi? Lah iki Pendhita Durna sekawit ngloropke Bratasena kon mlebu ana ing sajroning alas kang winastan alas Trik Basara lengkeng Gunung Candramuka. Alas angker wingit, alas gung liwang-liwung nanging kodrating pangeran Bratasena ora sirna, Bratasena malah mulya. Bratasena ora mati ning Bratasena malah mukti. Bratasena isih meger urip. Mula aku wis ngancam ngincim Pendhita Durna. Yen Bratasena ora iso dipateni, yen Pendhita Durna janji ora iso mateni murite, ya kuwi sing ditresnani si Bratasena. Pendhita Durna dilereni saka rombongane wong Ngastina, dilereni saka rombongane para Kurawa. Mekaten paman. Heeh. Lah iki tundane rembug Bratasena dilarapke mapan samudra kidul ya samudra Minangkalbu pimrih goleki sing jenenge banyu suci Pawitrasari tirta mahening suci. Iki mengko Bratasena mesti bakale mati. Bratasena mati kamangka punjer kekuatane Pandhawa mapan ana Bratasena. Bratasena mati mesti gampang anggone mateni mites Pandhawa liyane. Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken para Kurawa paman? Iki ngene ya. Mara gage Kurawa disawegake. Para Kurawa disiagake. Janji Bratasena metu saka samudra kidul utawa kang winastan samudra Minangkalbu kok isih urip. Kok isih meger-meger ora sandadak karo den gawe rasa dadak kesuwen trolong tombak. Bratasena keroyokan karo barisan Sata Kurawa. Lho niki trawaca dawuh pangandika Paman Hari Sengkuni. Kalilan pun Kartomarma nyadong dawuh Hamid Madal Pasilan. Arsa ngestu padha dawuh pangandika Paduka. Ya ajake ya bocah cilik pisan dandan kaping pindho, klumpuk kaping 3 kabodholake. Pimpinan barisan Kurawa ya Kartomarma. Lho niki ngestuaken dawuh aja nganti tunda bima. Kumrekang bala lumares
ndedel kayuh gegana Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh Mbadha golam tanpa tuwa mina-mina Jaladri mila gugu saben ari nyuwun sewu ketingal lonjong mimis ingkang dados lampahipun melar mingkus ingkang dados ambekanipun menawi mboten sisip ing pamawas punika sajak Raden Permadi inggih Raden Kiritin ingkang mlaku ngenremangulon wonten wigatos menapa Raden sajak wonten gembolaning perkawis ingkang kineker Kakang Rama Ndayapati kados pundi Raden lakuku ngenremangulon ora ana sing tak upadi awit aku ngestu padha dawuh pangandikane Ibu Kunti Talibrata supaya ngupadi baya ana ngendi papan dununge Kakang Bratasena. Nyuwun sewu Raden. Kabar sumebar pawarta sampun warata. Wartanipun Mbok Bakul Sinambiwara mbok menawi ing ripalenggahan sakmangke adi kula. Nuwun inggih Yayi Bratasena nedeng Puruhita utawi Suwita meguru dhateng Pendhita Sukalima Pendhita Danyuwang Durna mangkono Kakang Rama Ndayapati nggih nggih nanging jubriyaning penggalihipun pun Anoman kula gadah raos jubriya arepa dikaya ngapa lan kepiye Begawan Durna menika pendhita tandurane Kurawa niki mengke sisip sembire luput katuranggane saged glandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan maknane kaya piye Kakang Rama Ndayapati maknanipun saged kemawon niki mengke Bratasena diloropke kalian Pendhita Durna awit saking perintahipun para Kurawa mangkono Kakang lho niki lah banjur prayogane iki kepiye sumangga kula kanthi tumuju kemawon wonten ing Pertapan Sukalima nyuwun tanggel jawab baya wonten pundi papan dununge Kang Rayi nuwun nggih pun Yayi Bratasena Satringga Dipati mangkono tak kira oleh prayoga ayo Kakang Anoman ndak gandeng tanganmu tumuju lon-lonan lumaku mapan ana ing Pertapan Sukalima muga-muga pepeteng iki enggalo antuk suluh sulak pepadang Sigra cantut lumerkut ngembat patang raposo mungso Tangkep jojo kantaran bau sayakti sing olehna prapeng lampus serna madyan ing pangukon
panungkul patenono panungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber Masmiber panonku pating kalepyur durung sangkon ngestu padha warangka negara Ngastina paman riki ana hariya sekune kepapak wanara pusaka seta kethek kula putih edan ora pangling Anoman Rama Ndaya Pati Pendhita saka Kendhali Sada pancen bener iki karta marma sing dadi pepalang yo sumedya laku marep menyang ngendi Anoman arep tumuju ning pratapan Sukalima perlune ngadhep marang Pendhita Durna bakal tak takoni ana ngendi papan dununge Bratasena kang sawetara wanci dina iki meguru Puruhita utawa Suwita marang Pendhita Durna. Kowe ora usah nyampuri wong kang lagi meguru. Bratasena meguru mbok ya ben kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Yen kono tak pringgake kanthi becik luwih becik minggato yen isih kepengin nyawang soroting srengenge yen isih pengin ngemok legining kula. Wis dadi tekade Anoman ora bakal bali yen durung gandeng tangane adhiku Bratasena. Wani karo aku entek wedine karewane edan. Gedhemu cilik durmu ndek opat kapita kebun utawa taping kejero manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jemeng sudanmu. Yen pancen pendhita sekti tanpa aji, tego tanpa meguru wateken aji japa mantramu. Wateken aji japa mantramu tumpang soto biadha damung satigamu colakon tusu Anoman. Hush! Lo! Wah! Hush! Lo! Wah! Ho! Bang! Bongkok.
ho he ai as lo at wo wes at oh ayah oh hey oh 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 he ah he hey ah cekak sikil kowe ah ah blow fire ho ho ai aduh mati aku ho ho ai as hey ah hey ho hey ho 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 hey ai ho ah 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 rincung ringon-ringon kebun binatang cobanen edan kempilun dasmu hot hi ha ho ha hos wai ho ha
Lha dalah. Satrio bagus ngidak telek ra pendeng ra pangling merwadi. Jayadrata iya. Mbiyen sing nggendak bojoku Dursalawati. Ana lakon rimong batik wingi. Kelemben roti-roti biyen-biyen saiki was hit hit kaya muridku bocah bagus si Permati. Ana apa nggih bocah bagus? Kakang kula Bratasena mapan dhateng pundi? Kakangmu Bratasena dina iki ambyur ana sadroning Samudra Kidul kang winastan Minangkalbu. Goleki banyu suci pawitra sari tirta mahening suci kanggo srana wedharing kapur sangkan paraning dumadi. Aja kuwatir rasamu yo nang cah bagus Permati. Samudra Kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat pingit kepati-pati. Menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit
gedhe dumugining pejah paduka kedah saged tanggung jawab. Waduh, kedramasan. Wah, ketiwasan iki. Entenana Bratasena bakale enggal bali Permadi. Menawi surup surya Kakang Bratasena dereng timbul. Menapa paduka Bapa Durnakersa tanggung jawab samukawisipun. Aja ngedap-ngedapipun Bapak lho kowe. Ayo enggal disusul ana tepining samudra Permadi. Samudra Minangkalbu. Yo, mbacotake lampah risang Bratasena. Wauta kaya mangkono. Wus prapteng tepining samudra Minangkalbu. Tupi wus prapteng gisik. Sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung. Wauta kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra kang anglangut tanpa pagut. Tumekaning ombak kang anempuh puntisi risang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsana lakune sang Bayu Siwi. Satemah tuwuh tandha pitakon sak lebeting batos. Sida njegur segara apa ta yen ora? Lamun sida njegur bakal pisah lawan keluargane selawase krana amung pati pacangane. Lamun yen to wangsul tetekela banger asmane selawasing urip. Sakuse kapetang kanthi jangkep wis madhep lan mantep risang Bratasena hanggenya arsa ngupadi banyu suci pawitra sari kinarya wedharing kawruh kasampurnaning dumadi. Giya suku mancik ana watu gilang hambyer Dra Samudra Dian Bratasena.
galak umlep nenggih risang naga Nabatnawa pitung bongkote ngetal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi mriksa Raden Bratasena ngangku mambanging warih mangkrak krura srumanaut Sang Nabatnawa hanggubel anggane Sang Bratasena tutuk hangakep wentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes hangles bayune nganggo prasasat ustumeka lena nanging awit dayaning piandel sesupe duwe Indramani ing larih peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot punang Pancanaka mengkang tutu ing sarpa nganti sigar dual-dual dadian patine samudra banjir getih
Go aduh Bathara Gung kang amurwa ana bocah bajang kang umamban sajak wis ngerti marang Bratasena. Kowe kuwi sapa? Bratasena? Ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Sang Dewa Ruci ya Sang Marbudingrat. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Pangabekti kula kunjuk ulun. Iya ngarep wis ulung tampa Bratasena. Mangerti ya. Aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja gampang kita mengenggo yen durung weruh apa ta kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Iya. Awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang Dewa Ruci. Kang kita upadi banyu suci Pamitrasari iku amung pralampita. Kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Sapa wong kang kepengin sampurna uripe pancen kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga ing Gua Garba Ulun. Caranipun kados pundi pukulun paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita jagat iki yen tak kersake bakal manjing ning nganggo ulun wis ora sandadak karo nden gek mlebu metu talingan kering ulun sendika dawuh duwu ulun. Wis manjing anggane Sang Ruci Bathara Sang Bratasena. Gelising kandha ring kesing carita wis minejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa Madyawasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkono lingira Sang Ruci Bathara. Bratasena, sira wis bisa ambuka waranan ngati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ana ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Wis kewajiban kita wis rampung enggal metuwa saka Gua Garba Ulun Bratasena. Wis Bratasena enggal balyana Madyapada. Ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhitana Pratapan Arga Klasa. Gethok tularna kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung. Madeka pendhita peparap Bima Suci swargakna wong tuamu Pandulan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana ing kawah Candra Dimuka Bratasena. Nilangkori
Kinutang-kutang tansah bisa leladi sekali lagi Laksa, kayak bangsa mangga, ayo
pagi Mas Gareng, pagi Dek Petruk. Selamat pagi Dek Bagong, pagi Mas. Ora krasa wis season 2 patet songo goro-goro. Luar biasa. Miturut dawuh para sarjana ingkang sujaning budi, para alim ulama ingkang nate kula mireng, nasibipun menungsa menika kados pundi saged dipun titik. Isa dititeni, kuwi ben 7 taun pisan piye. Oh ngono, Piye, Truk? Bung paham aku. Contone piye? Upamane nitik iki rumus, iki ora ana dalile ning iki salah sawiji pangandikane para kiai sing ndak percaya. Nitik saka uripe menungsa piye kuwi iso dititik angger 7 taun pisan. Upamane 7 taun pertama, ya menungso umur 7 taun kuwi isih bocah. Bocah kuwi durung klebu cacah. Ya. Terus tambah 7 neh, tambah 7 taun neh 14 taun. 14 taun kuwi bocah wis sekolah menengah pertama. Ya. 14 taun. Ditambah 7 taun neh, Truk. Tambah 7 taun neh 21 taun. 21 taun ki para muda wis lulus saka sekolah menengah atas utawa SLTA, SMA, SMK dan lain sebagainya. Tambah 7 taun neh 28 taun. Menungso kok wis 28 taun kuwi apike kuwi wis rabi. Oh iya. Kok enek menungso kok 28 taun rong rabi, nyat rapawaan rabi. 28 taun. Iya. Tambah 7 taun neh 35 taun. 35 taun iki yen sugih wis ketok sugihe, yen fakir ketok fakire. Oh ngono. Umur 35 kok ndak sugih-sugih, pancen rapawakan sugih. Oh iya iya. Kuwi 35 taun. Tambah 7 taun neh, Truk. 42. 42 iki menungso ki jaya-jayane. Jaya-jayane, upama dalang ya laris-larise. Nanging tekaning bondo biasane bareng karo tekaning coba. Tambah 7 taun neh 49, ya. Kejayaan ki umure 42 nganti 49. Yen wis mentok 49 ki bar kuwi biasane stabil karire, Terus 56 ki wong wis wayahe menep mungkur, ya ta? Wis ora usah dadak duwe pikiran transmigrasi dan lain sebagainya. Ditengenke ngibadahe, nyedak marang Kang Maha Kuwasa. Terus tambah 7 taun neh 23 taun ki umure Kanjeng Nabi sedo, ya ta? Ji menungso kok wis umur 23 taun kuwi urip pantes, mati yo pantes. Oh, ngono. Dadi yo iki yo rumus ora ana dalile jane ning iki dawing para kiai ya ta, dawing kiai sing sedane dimakomne ana ing tanah suci Saudi Arab ana ing Mekah. Oh iya iya iya. Judul kowe isinya apa rasanya? Rasanya gitu ya. Australia, Selandia Baru dan Filipina bersekutu dengan Vietnam Selatan, sedangkan Uni Soviet, China, Korea Utara, Mongolia, dan Vietnam Utara yang berideologi komunis. Selama perang Vietnam, membuat rekaman suara hantu dan suara yang menakutkan untuk tentara Viet Cong yang percaya bahwa jika tubuh telah dikuburkan, maka roh seseorang akan terus bergentayangan. Ini waktu saya ngomong lagi channel akbaran ya. Channel baru akbar mungkin aja apa? Channel akbar fan. Zona ini terkenal karena pemandangan. Oh rasanya komenan itu orang saya gede aja belum saya gede aja komenan lumayan lah lumayan video pertama kalau lewat terus sama apa ya sih bang ya
Iya saya urung lebu lagi di sesuk. Iki mulai orang dino iki mantep cok. Ini waktu gue sih dawa ini malah kalau isi tanggal siji ya. Pas sebulan atas ini alat tembus itu bu. Sebulan atas. Ini rasa budak tadi pin. Mulai asal kuan lah, kemudian jarang selo, isi 200.000 ya. Kalau target ini boleh bapak yang akan kena, target ini bapak ditolak. Orang kesensor. Mantap mas dalam apa ya? Itu 10 itu. Ya kan supaya prinsip sini. Oh itu ya mulai beres. Mulai tapi ya lagi mulai tahun dino itu di itu malam dia. Yo Datang apa pentingnya? iya. Dari mana sih? Sini ya sini lagi. Orang dino bisa nggak aku punya itu. Ini loh rumah sih ini. Iki orang lebu iya orang lebu. Saya sok lebu. Sekarang di depan mata kamu ya, nggak tahu kenapa aku udah nggak pakai baju, nggak pakai celana. Wih, oh iya, ceritanya om bau. Nggak pakai celana. Ya buat mentahnya kita pernah. Enggak. Bisa jadi hapus lah enggak. Kayak ngomong di konten nongkrong berkat bakat apa sudah ya ngopo lah. Pengen banget kan? 10 menit loh Pak, suwi 10 menit kan nongkrong 1 jam tidak ngapa-ngapain, sumerem Pak. Carane karo ngrungokne iki. Umi-umi aja nanti naik ke suaranya. Ya iya. Itu mana Pak? Sedih meniti loh di detik ini. Tapi ya apa sih gitu. Ya Allah, kan juga sih tadi mungkin cepet hati. Cas iki lho, jan jam 2 bengi tak baleni yang pandian lho. Regane nomor 1. Ini nyoba metu kowe. Wis setan. Iya. Regane piro lho? Heh? Regane piro? Kata lu saya kata kok mesin dong. Ori nisium sini. WT itu lho. 120 Pak. Tak ijolane enak kan kecet. Iki wis larang lah, sing aku iki lho. Ya kuwi tak ijolane enak. Kerine pandian iki. Tak baleni jam 2 bengi. Orine kuwi. Iya kan akhir lift udah cacahnya. Setengah telu lah kembali kan. Kok iki Yo itu kan posen. Tinggal mulai ser tinggal ini ora gitu. Yo madang ya tingon iki aku. Iya sih mau ada. Sing lek Ini apa sini. kan? Oh kayak pengen di pojo cah. Nanti cah. Alah. Cah nanti. Baik, belum. Iya belum lah. Sedikit. Alif bisa nonton belum? Sampai. Oh, Plak. Bisa nonton. Eri Pras Widak Nurel. Karena bolong bulur Ning opo lho iki? Heh? Hah? Klip apa? TikTok. Oh ngaco bener. Itu ngene lho sing lebih kayak tenan. Tapi temen kan Eri Pras ora sombong asline komen apa diwaca. Iya lah nutup. Iya juga terus nutut-nutut. Tidak iki Kayak komen. Oke. Tapi modelnya dipilih yang lucu-lucu ngono to ya Cek. Iya lho. Tidak ngomong ngekif dah nih ya tweet-tweetane. Oke, tenan. Ngekif iki ora terkembang. Nanti mau sing juga-juga oke gitu lah. Juga-juga ini bully loh ya. Apa konten juga-juga ini anu solusinya apa?
Terus habis joget solusinya weh diburu ya ya Allah apa sih cowok ini karena nih gitu lucu-lucu Ini banget Bandungan lagi. Berasa habis. nanti Jawa Barat. iya dan kena iklan ke judul digolek polisi Kayak wong sak kampung. lah ketua joget tuh Wis sak RT kerjanya terus. ya saya komenin barang semoga lebih banyak lagi orang seperti ini supaya lowongan pekerjaan semakin lebar sih aku tempat saya apa joget lowongan pekerjaan oke iya saya komen bareng Oh, Jawa Barat. iya Jawa Barat. iya gini tapi digolek polisi gitu Ya koyo judul gitu. iya ngulik Anu. ngulik sudah Kowe kok ora golek? ya lah Nah, lagi dibayar larang. larang loh pak audionya ketahuan loh pak sama setengah sejuta nah loh Kowe kok nyanyi lho kowe. nyanyi biye loh Ya, maksudnya kok iyanya. iya nih dasmu masa digolek sambutin harus repot saya sudah bikin video di subs yo lah ini gue sambutin gue lagi Ya kowe ditelepon Samsung Tiran. musuh lagi bermet tuh yang rusak nih entah memang nolak nebus penjara ini ngawur Apa ngomong kowe? nah Ngomong. tinggal sumber kekuatan di saya komen pak gile tapi gue ya buat orang nolak nih pada channel kau ada sama dia nolak nih bukan bener deh ada sih langsung budaya lah mau boleh nolak nih oh kita judulnya jalan akbar Fanway ya di foto profil akbar nolak nih nolak nih pemainnya terus deh gile ya jadi kayak emotif langsung dengan judul kowe deh isinya apa sih rasanya budaya Australia, Selandia Baru dan Filipina bersekutu dengan Vietnam Selatan, sedangkan Uni Soviet, China, Korea Utara, Mongolia, dan Vietnam Utara yang berideologi komunis. Selama perang Sono lagi satu membuat rekaman suara hantu dan suara yang menakutkan untuk tentara Vietcong yang percaya bahwa jika tubuh telah dikuburkan, maka roh seseorang akan terus bergentayangan. oh ini mau saya harus ngomong lagi channel akbaran ya channel baru akbar sih mungkin aja apa channel akbar Fan Zona ini terkenal karena apa mana? oh merasa banyak komenan itu channel budaya Jawa belum saya budaya Jawa komenan lumayan lah sama video pertama kalau lewat internasional deh masih banyak Sungguh ya, sungguh saja dia. video saya belum lebih lagi di season ini boleh nanti lagi mana tuh ini kalau waktu saya gawe malah kalau bisa antara suci ya pas bulan atas ini alat tembus itu bro sebulan atas dia rasa tidak ada pin Ya, main asal keluar lah sendirian jarang saya lagi sih orang saya ya Dah. Oh target ini gue dibawa yang orang kenal, target ini bawa ditolak. Orang kesensor. Mantap mas dalam apa ya? Itu iya begitu. Ya kan supaya terisi sini. Oh itu ya mulai beres. Mulai tapi ya. Ya lagi mulai tahun dino itu di itu lah malam dia. Yo iya. Ya dari mana sih? Sini yang sini lah. Anak dino bisa lah aku itu. Ini orang masih itu. Iki orang iya orang. Saya sudah tahu. Sekarang di depan mata kamu ya nggak tahu kenapa aku dengan pakai baju nggak pakai celana Wih, oh iya, ceritanya om baru. Ya, buat mentahnya kita pernah. Enggak. Bisa jadi hapus lah ya. iki saja panengaken
Suarane karo ngrungokne iki. Umi-umi aja nanti nak yang suaranya. Ya iya. Coba coba. Steven itu loh dicuti. Tapi ya apa sih gitu. Ya orang lain juga sih dari ini kan. Cepet hati. Cas iki lho, jam loro bengi tak baleni yang pandian lho. Regane dimaksani. Ini apa betul ya? Wis ora setan. Regane piro lho? Heh? Regane piro? Kata lu saya kata kok mesin lho. Ori museum sing WT itu lho. 120 Mbak. Tak ijolane enak gitu. Iki wis larang lah, semoga kuwi iki lho. Ya kuwi tak ijolane enak. Keri ini pandian nih, tak baleni jam 2 bengi. Orine iki. Iya kan tak kira lift di cacahnya. Setengah telu lah kembali kan. Kok iki? Yo itu kan posen. Tinggal mulai share tinggal ini ora gitu. Yo madang ya tingon iki aku. Iya sih mau ada. Ini sini. Oh kayak di pojok cah. Nanti cah. Enggak. Cah nanti baik belum. Iya belum baik. Jadi sampai. Lu bisa nonton belum? Sampai. Oh. Plak, bisa nonton Eri Praswidak Nurewu. Karena bolong bulur Ning apa lu iki? Hah? Klik apa? TikTok. Oh ngaco kan? Itu ngene lho sing pikir tenan. Tapi demen kan Eri Praswidak ra sombong, maksudnya komen apa itu wajar. Iya lah nutup. Kira juga terus nutut-nutut. Tidak iki Kayak komen. Oke. Tapi modelnya yang dipilih yang lucu-lucu ngono to ya Dek. Iya lho. Tidak ngomong ngekif dah nih ya tweet-tweetane. Oke. Ngekif iki ora berkembang. Nanti bawa sing juga-juga oke gitu lah. Juga-juga ini bully loh ya. Apa konten juga-juga ini? Anu solusinya apa? Beres habis juga solusinya wi dibully ya dikit ya Allah. Apa sih cowok karena nih gitu lucu-lucu banget. Berasa habis. Nanti Jawa Barat. iya dan kena iklan ke judul digolek polisi. Kayak wong sak kampung. Lah ketua juga tuh. Wis sak RT kerjane terus. Ya saya komenin sekarang, semoga lebih banyak lagi orang seperti ini supaya lowongan pekerjaan semakin lebar sih. Aku tempat saya apa juga lowongan pekerjaan oke. Iya saya komen orang. Oh, Jawa Barat. Iya. Jawa Barat. Oke, tapi tidak polisi gitu. Oh ya, judul gitu. Iya, mau Anu. lagi sudah. Kowe kok ora golek? Nah, lagi berlarang. Larang loh Pak, audionya ditawarin loh Pak. Apa setengah sejuta? Nah, Kowe kok nyanyi lho kowe. nyanyi biye loh. Ya, maksudnya kok iyane. Iya nih dasmu. Masa digolek sambutin harus repot. Aku sudah bikin video nih samsul. Yo, karena ini gue samsutin gue lagi. Ya kowe ditelepon Samsul Tiran. Musuh ngelaki bermet tuh ya masak nih. Entah memang nolak nebus penjara nih. Nah, Apa ngomong kowe? nah, Ngomong. kan saya komen kan, gile-gile. Tapi gue ya buat orang nolak nih. Pada channel kan ada sama dia nolak nih, bukan bener deh, ada sih. Langsung budaya lah. Mau boleh kalau orang nih. Oh kita judulnya jalan akbar Fanway ya. Di foto profil akbar kalau ini kalau ini. Oh ada ya terus deh, si gile-gile ya, jadi kayak emotif. Langsung dengan judul kowe deh, isinya apa sih deh? Rasanya ada budaya. Australia, Selandia Baru dan Filipina bersekutu dengan Vietnam Selatan, sedangkan Uni Soviet, China, Korea Utara, Mongolia, dan Vietnam Utara yang berideologi komunis. Selama Perang Vietnam, Senolok satu. membuat rekaman suara hantu dan suara yang menakutkan untuk tentara Vietcong yang percaya bahwa jika tubuh telah dikuburkan, maka roh seseorang akan terus bergentayangan. Oh ini mau saya ngomong lagi satu channel akbaran ya.
Kalau baru sebenarnya mungkin aja apa? Jangan berfan. Zona ini terkenal karena kota pemandangan. Oh, rasanya kemana itu? Orang selalu video jual, belum selalu video jual kemana? Lumayan lah lumayan berapa video pertama. Kalau lewat adalah lumayan sebenarnya. Seminggu ya, seminggu sih dia. Video saya nomor mulai kecil. Saya sudah. Iki mulai orang tinggal gimana tuh? Jadi kalau aku sih Jawa itu kan kalau bisa tanggal siji ya. Pasang bulan atas ini alat tembus itu bos. Bulan atas. Kira sampai tak ada pin. Iya, ini. Mulai asal keluar tuh lah. Kemudian jarang saya tahu sih orang atas saya. Oh ya. Sudah. Kalau target ini boleh bapak yang akan tahu. Target ini bapak ditolak. Orang kesensor. Mantap mas dalam apa ya? Jadi begitu. Ya ya kan supaya terus sini. Oh itu ya mulai beres. Mulai apa ya? Ya lagi mulai tahun di mana itu? Ini loh mana dia? Yo kan iya. Dari mana sih ini? Sini ya sini lah. Karena di mana bisa nggak lo punya itu? Ini loh rumah sendiri. Iki orang kuyo orang saya sudah kuyo. Sekarang di depan mata kamu, ya, nggak tahu kenapa aku nggak pakai baju, nggak pakai celana. Wih, oh iya, ceritanya om baru. Ya, buat mentahnya kita pernah. Enggak. Bisa jadi hapus lah enggak. Batara Guru. Wong siwak bojo bojane bojo Darma Darmane Darma Rahayu. Hestuku Hestuku. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu marisa ndadekake cara. Ya sang mesti kaning jagat. Ya, mulai di konten nongkrong enggak kesakat ya ngopo. Hestuku Hestuku. Ana parikarya apa? Dene sira Batara Guru Jaya Prapta ana pratapanku kene. Iya sang mustikane ngarap sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap jeneng 10 menit loh. Guru. 10 menit lagi. Apa loro apa wae 1 jam tidak ngapa-ngapain. Sebenarnya Pak. Apa Carane karo ngrungokne iki. Umi-umi aja ratil nek iku suarane. dadi ratu Ya iya. lan maneh upama kita kepengin ngaratno Di menit iki lho dicuti. ulun ora bakal apa. Dan aku Para dewa bakal sih, Pak. masrahke marang Ya Allah, kan juga sih mungkin. Guru kawruhmu. Lan kanugrahan kang Saya sih gitu, jam loro tak baleni wong pandhen lho. Regane mesane. sambat kabeh wis mangrek kuwasa tumrap panggung. Wis ora setan. regane piro lho? Eh? Regane piro? Kata lu saya kata kok mesti ori nasi sing buat itu lho. 120 buat. Tak ijolane enak kan. Iki wis larang lah, sampai kuwi iki ya. Ya kuwi tak ijolane enak. Karine pandhen iki. Tak baleni jam 2 bengi. Gaya apa sing Oh, ini. Iya kan akhir lift itu capek. Ah, telu lah kumpulnya. dening para Jawata Oh, iki. babar pisan. Yo itu gue kok tinggal mulai share tinggal ini ora gitu. Yo madang ya tingon iki aku. Iya sih mau ada. Ini sini. Oh kayak pedi pojo cah. Nanti cah. Cah nanti baik belum. Ning ngesuk-ngesuk barang tungguhanmu marik moyo. Lagi sampai. Anu bisa nonton di Sampai. Oh, Plak. Bisa nonton Eri Pras Widak Nurew. Karena bolong guys. Ning opo lho iki? Lip opo? TikTok. Opo wae. Sepisan Ngaco. Suralaya ya kuwi papaning para Jawata. Kaping pindho alam Suradene. Itu ngene lho sing pikir. Katelune alam kafiruna
Kuwi papane sukma kang keblasan iku mesabab kurang temen-temen bae. Tapi demen kan air pas ora sombong maksudnya komen apa itu waca. Iya lah nutup. Iki juga terus nutup-nutup Kita iki Kayak komen. Oke. tapi modelnya dipilih yang lucu-lucu ngono to ya Dek. Iya lho. Kelosok ini iki kalebu alam. Tidak ngomong ngekif dah nih ya tweet-tweetane. Kene kuwi alam Suranggara. Ngekif iki ora berkembang. Karepe yen aku mapan ana kene. Malah yen panjenenganmu kang mapan ana rego. Nanti mau sing juga-juga tuh kayak gitu lah. Kene dudu. Juga-juga ini bully loh ya. Kalau konten juga-juga ini Diwane. anu solusinya kalau Dakah-dakah. terus habis juga solusinya dibully ya sih ya Allah. Apa kowe ora eling yen wong tuamu kang panandange tekan sprint maksih ana sajroning kawah condro. Karena nih gitu lucu-lucu Cuma banget. dulu. Ora susah gepok sing Berasa karo habis. Sudarma. Nanti Kabeh kita wis iya kena iklan ke juga kurping pakar. digolek polisi. Ning kosok baline. Kayak wong sak Wis kampung. dadi kewajiban Nah, anak. ketua juga tuh. Ya sak RP kerjanya terima. Tumrap kabeh. Ya saya komenin barang semoga lebih banyak lagi orang seperti ini supaya lowongan pekerjaan semakin lebar sih. Aku tempat saya udah juga lowongan pekerjaan oke. Awan Bima Suci. Iya saya komen barang. Oh, Jawa Barat. Iya. Jawa Barat. Tapi kuliah polisi gitu. Oh ya. Judel Iya, anu. halnya sudah. Kowe kok ora gelem. Lah, ya ber Larang loh pak, audionya sama aja loh. Kalau putan alek. Apa setengah sejuta? Kowe kok nyanyi lho kowe. Nyanyi piye loh? Maksudnya kok iyane aja. Iyanin dasu. Masa digolek satu itu harus repot. Saya kira sudah bikin video di sosial media, karena ini juga bisa syuting gitu lagi. Iku ditelepon Samsudin. Terus lagi metu yang rusak nih. Entah emang nolak nebus bicara. Ngomong baik. Ngomong. Mula aja sok kumingsun lan Elvi komen gile-gile. Tapi gue ya buat orang nolak nih. Pada jangan pernah sama nih nolak nih bukan bener deh sih. Langsung kita ya lah. Mau boleh nolak nih. Oh bener sebelumnya dalam akbar Fanny ya. Di foto profil akbar nolak nih nolak nih. Oh malah terus deh. Gile-gile ya tadi kayak buat itu. Langsung dengan judul kowe deh. Isinya apa sih? Langsung dengan gitu ya. Jauh kawan nyuwun pamit duh Sang Gusati. Vietnam Selatan, sedangkan Uni Soviet, China, Korea Utara, Mongolia, dan Vietnam Utara yang berideologi komunis. Selama perang Vietnam, Sono lagi satu. membuat rekaman suara hantu dan suara yang menakutkan untuk tentara Vietcong yang percaya bahwa jika tubuh telah dikuburkan, maka roh seseorang akan terus bergentayangan. Oh ini mau saya ngomong lagi channel akbaran ya. Channel baru akbar sih. Kira aja. Apa? Channel akbar Fanny. Zona ini terkenal karena apa mana? Bali dadi satria satriyaning tanah Jawa. Beteng ing kiwuh negara Amarta Werkudara Bali dadi kodrat. Oh masih ada komentar itu. Orang gede aja. Belum gede komentar. Lumayan lah kemarin video pertama. Kalau lewat adalah sama mereka sebenarnya. sembuh ya, itu sih. Justru belum mulai kecil. Saya selalu. Gimana orang tiba gimana tuh coba nanti kalau aku sih dewa malah kalau bisa tanggal siji pas bulan atas ini anak tembus itu bulan atas tinggal satu tak tadi pin mulai asal keluar lah kemudian jarang saya atau saya Karung kala ratu saka kalau target ini boleh bawa yang akan kenal target ini bawa ditolak orang kesensus Werkudara tak kon Amarta iki mengko bakal bedah kuwi musuhku. mantap mas dalam apa ya jadi begitu ya kan supaya krisis ini orang itu dia mulai beres mantap ya ya lagi mulai tahun di naik uji itu memang lebih yo iya jadi mana sih ini yang karena dia bisa banget gitu ini loh rumah gitu Bali dados iki rumah kuyo
tandang kribane kakangmu si Werkudara. Wih. Oh iya. Ceritanya ombal. Prabu Karangkala. Tak kira timbule. Ya, Pak, matahari kan ora. Mahanani kahanan guyub rukun. Enggak. Satemah Bisa pepet jadi halus lah ya. ngamarta bakal antuk suluh suwak pepadang Janaka. Ya, orang di konten nopo. Suarane karo ngrungokne iki. Umi-umi aja nanti nek itu suaranya. Ya iya. Timun ini lho dicuci. Tapi ya habis iki baru. Iki sing tak goleki Werkudara, Werkudara. Sing dadi mundur kekuataning para Pandhawa. Jas iki lho, jan jambur tak baleni nang panjer. Regane mesane. Ayo. Iso nandingi tandang kridaku. Wis tak sekane. Sembah Kane piro lho? Heh? Kane piro? Kata lu saya kata kok di sini. Ori di sini. Berarti itu dah. 120 Mbak. Tak ijolane anu ben. Iki wis larang, Mbak. Aku iki lho. Ya kuwi tak ijolane nek. Kerine pandian iki. Tak baleni jam 2 bengi. Oh ini ndi? Iya kan tak kira lift di cacah ya. Ah, telu lah kembali kan. lakon Oh iki. Yo itu kan posan. Tingon, mulai sel tingon ini orang. Yo madang ya tingon iki aku. Iya kayak mau ada. Oke, di pos, menapa kemawon satemah paduka saged nglakati amruh paduka menika saged nglakati titik tular wonten ing pertapan Argil Kiloso. Iya Kyai Semar enggih. Mugi-mugi paduka saged pendhita sampun plak. Nonton Eri Praswidak Nurel. saged dados Kanu mulung-mulung Ning opo kuwi? daring para taruna muda Klip opo? wonten ing saindenging jagat raya Den. Ngancuk. Dengan lho juga. Tapi temen ku Eri Pras ora sombong, maksudnya komen apa itu waca. Iya lah ngopo. Iya juga terus nutut-nutut. Tidak iki Kayak komen. Oke. Tapi modelnya dipilih yang lucu-lucu ngono to ya, Dek. Iya lho. Tidak ngomong lagi dah nih ya ceritanya. Lagi iki ora direkompak. Surya Chandra lintang bawana Jadi bawa sih juga oke gitu lah. Juga ini bunyi loh ya. Apa konten juga ini. Harus solusi.